dibawani Pangkur Semarangan. Oh iya. Ya iki sing kuat. Mbak Ayu apa Mbak Ika? Oh iya. Itu kan bawane belok kembang rawene selendro. Wah lagi kok nyune ngono. Terus kepiyene? Selenco mengkone. Heh? Dadi selenco mengkone. Ya ora apa-apa ya. Arep sing kembang rawene apa arep sing Bangkure sing dimenangkene? Lah iki lho tulisane nyuwun gending kembang rawe dibawani Pangkur Semarangan. Oh iya iya. Oh. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya iki kembang rawe tok wae nek ngono. Ya. Ya kepareng ngarep nganu monggo sapa? Mbak Ika wae. Ya, monggo. Ya dibawani Mbak Ika. Manismu anggo jimat Agawe ruci tenggale lara apa kang si natyo apa sah apik suarane ora arep anu ora arep apa ngoreng-ngoreng kaya Mbak Tatin mau to ora kancaku kita teman ya iyalah tak kira rumah saku wayang ning bintang tamune Dasawisma umpama munduta rokmi taratamtu tak turuti ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa walah nanane ing matiane ing cala niti temah gonjing anggen janging paku lingan monggo kembang rawe diaturake yuk Gedruk asik ayo Sugeti Hop, sik. Coba gedruke tambahi Tatin, ayo Tin. Ayo. Kita bersembahkan, kita tampil ya. Tatin Handayono akan gedruk. Handayani. Ayo, gedruk nganggo gedruk sik. Wis tak antel lho kowe. Ayo guys. Pilih gedruk apa pilih bayaran? Gedruk sak telu. Gedruk Wati. Yo Mbak Tatin, gedruk Wati. Ora iki malam ini kok aku dipateni terus ya. Ora Mbak Tatin. Kaya gedruke nek sing PI lemu piye? Dung bluk.
ngambat ta tinting wae. Kowe nang tengah apa nang pinggir? Tengah apa pinggir? Wis. Ya, jengat. jadi koreografer ya. Ora sana yang tengah jero. Yo, baleni gedruke yo. Kau yang apa? Suwe saya suwe saben jejernya gerbangane banjur ngomong mas aku tresno kowe gambar wis
kemringet ngono kuwi dadi. Sumuk, Pak. Hah? Tambahi. Oh, tak tepasi, nyo aja kuwatir. Iki dijabut didep ning ngarepmu. Nyo. Aku ora butuh kipas. Apa? Duit. Iki hei. Iki lho disawer iki lho. Kayak. Nih. Siji. Ngawur. Lah, Lah kan iki wong telu, wong Hei. telu. Mbok ora do saru. Kaya sinden eceran. ya ben bangane dalange ra ngene pelit. Wong dum-duman kok neng kono. Masuk aku sithik sing ngedumi ke aku. Ya ora kok njur masuk kowe sithik. Kok njur kaya wis pepayon banyak kowe iki. Kowe iki. Kowe mau nyekeli ta kowe nyemene. Berno-berno.